I'anatul Thalibin itu ditulis oleh Sayyid Abi Bakar Sato. Sinten Sayyid Abi Bakar. Niku pun di atas tahun 1000-an. Terus kita dengan beliau itu paling sampai 5 orang, 6 orang itu sudah kecil. Misalnya sanad pulau Kiai Memun, saking Kiai Juber, saking Mbah Fakih Mas Kumambang, saking Mbah Mahfud Atur Musi. Mbah Mahfud niku empun muridé Sayyid Abi Bakar sinten? Sato. Sayyid Abi Bakar Sato muridé Sayyid Zaini sinten? Dahlan. Menawi saking Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Khalil Bangkalan muridé Mbah Senawi Banten. Ya terus muridé Sayyid Abi Bakar Sato. Berarti Mbah Khalil niku empun murid kalian Syekh Nawawi Banten. Syekh Nawawi Banten niku generasi kedua niku menangi Raden Asnawi Kudus. Terus tiga tane Mbah Nawawi Banten sing aran Tafsir Nawawi sing jenenge Nyai Hamdana. Iku di antara istri muda nih Mbak Nawawi sakwise beliau wafat wonten sing dinikah sinten? Mbah. Artinya kita masih dekat sekali dengan Sayyid Abi Bakar Sato. Artinya dekatnya, sehingga format haji yang sekarang itu mengikuti panduan Sayyid Abi Bakar Sato. Karena kalau panduan yang dulu-dulu itu sudah musnah. Artinya sudah musnah itu secara desain kekinian tenggene peta-peta Arafah, peta-peta Mekah itu rubahnya sudah banyak. Ya, itu yang mulai zaman Nabi sampai sekarang. Lah yang mulai I'anatul Thalibin Sayyid Abi Bakar Sato itu masih formatnya masih kelihatan sekali. Karena itu sudah di atas tahun 1000-an. Napa? Hijriah. Sudah di atas tahun napa? 1000-an napa? Hijriah. Niki ben sampean ngertos. Karena yang dulu-dulu itu misalnya kayak aturan-aturan zaman Nabi terus apa-apa itu rubahnya pun kan. Sak mangke mawon titik sekseni diangkatan misalnya menyangkut mas'a, menyangkut napa minajadid, minakodim terus perluasan itu gimana kayak apa itu. Nah, niki kula niati hormat tenggene musim haji, hormat sampean yo sing ra iso kaji ra kaji cukup ngaji niki ganjarane padha ben napa? Haji. Asal sampean melarat tenan ganjarane padha. Nggih tenan. Lah anak sugih ora kaji medhil, lah anak marat kaji nekat. Dadi malah ngel-ngel wong akeh. Ya ape ra kaji jenenge melarat. Mun kula waca Bismillahirrahmanirrahim. Kula waca menyangkut fadilah wukuf fi yaumi Arafah. Kenapa begitu sakral? Faidatun sing mulai faidatun. Qala sallallahu alaihi wasallam afdhalul ayyam yaum Arafah. Utamane dina ku yaum Arafah, iku dina Arafah. Wa idza wafaqala nalikane nyocoki po yaum Arafah yaum Jumat ing dalem dina Jumat. Fa wa mongko te yaum Arafah afdhalul wa utama min sab'ina hajjatan tinimbang 70 haji. Fi ghairi yaumil Jumat ing dalem saliyane dina Jumat. Ini sing populer disebut Haji Akbar. Niku dina Arafah pas bareng dina napa? Jumat. Akhrajahu Razinu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol idza kana yaum Arafah yaum Jumatin. Nalikane ana apa dina Arafah yaum Jumatin dina Jumat. Ghafara wa li jami ahli al-mauqif. Maring sakabehane wong sing nglakoni wukuf biwiri wasitatin kelan tanpa lantaran. Wa fi ghairi yaumil Jumat. Lah niki sing perlu kula terangno sing niki. Ben sampean ngrasa utang mbek aku. Kula ndek kepentingan ben sampean ngrasa utang ngono ae gitu. Wa fi ghairi yaumil Jumat lan nak wukuf liyane dina Jumat. Iku Allah nyepura ya habu. Maring nyepura sapa Allah kauman ing kaum mergo faktor li kaumen krana kaum liya. Di pangeran delok rugen gak niat delok rugen. Mergo ning ngarepe ana wong alim dadi akhire kedelok dadi kok ana hukum. Ben kok sampean ro. Ya habu kauman napa? Jika sapat wa yurwa'an Muhammad bin Munkatsir annahu hajja salatan wa salasina hajjatan. Niki rumakno tenan iki. Diriwayatno sange Muhammad bin Munkatsir annahu sa'atan Muhammad bin Munkatsir hajja salatan wa salasina hajjatan. Tau kaji ping 33. Fala makana akhir hajjatin hajjah. Di haji yang terakhir kala ngucap sapa Muhammad bin Munkatsir. Wa Muhammad bin Munkatsir bi Arafat ana ing tanah Arafat. Allahumma da'wa innaka ta'lamu satamne panjenengan pirsa annani qad waqaftu fi mauqifi hadza salatan wa salasina waqfatan. Kula pun wukuf teng mriki ping 30 napa? 3. Pangeran diterangno. Fawahidatan fi fardhi. Sing sitok kangge keperduan kula piyambak. Wasaniyah an abi sing setunggal kangge bapak kula. Wasalisaan iki ben ora sampean mentale ulama, mentale sampean sing egois itu ben.
Lah terus dawuh Muhammad bin Qadir kan orang ulama, wa ushiduka ya rabbi anni qad wahabtu salatin. Dene kan haji ping 33. Sing 3 kanggo dekne mboke bapake. Lah sing 30 dihibahkan ke umatnya Nabi Muhammad kabeh. Ya rabbi anni qad wahabtu salatin. Sak temene ingsun teman-teman ngakekno sapa ingsun as-salatin. Sing 30 haji kula wukuf kula tak kekno tak berikan tak hadiahkan liman kedhe wong. Waqafa kang wukuf sapa man mau kifi ing nggon wukuf ingsun hadza ikhlas mau kifi. Tapi walam tutakop balan ora den tampa apa ikilah ibadahe wong iku minu sange man. Gusti kula niku gadah poin haji 33. Sing 3 nggih kula sak keluarga, sing 30 poin tak kasihkan umat Nabi sing wukuf malam ini dan wukufnya tidak diterima. Sing wukufe boten ditampa kula kei jatah wukuf kula sing jenengan napa? Tampa. Mane ciri utama wali ku pede. Percaya apa? Diri. Falam madafa mongko semangsane bertolak sapa wong min Arafat sange Arafat wa nazala lan tumurun sapa wong bil Muzdalifah ing dalem Muzdalifah. Golek krikil. Nudia mongko diundang sapa man fil manam ing dalem wektu turu. Yabnal Munkadir. Niki kenang tenan ngaji niki. Yabnal Munkadir. Niki pangeran tersinggung. Jadi ternyata niat baiknya dia ingin menghadiahkan 30 hajinya ke umatnya Nabi malah pangeran sing apa? Tersinggung. Dari pangeran Yabnal Munkadir. Atatakarromu ana ta marai lomo sira alaman ing atase wong kolako kang gawe sapa man al karoma ing kemuliaanan utawa ing lomo ing derma. Kuwe kok marai aku lomo sing lomo iku aku iki. Ata judu ana ta nglomani sira alaman ing atase wong kolako kang gawe sapa man al juda ing lomo. Inna wa ta'ala yaqulu laka wa izzati wa jalali laqad ghafartu. Teman-teman nyepura sapa ingsun liman kedhe wong. Wakofa kang wukuf sapa man bi Arafata ing dalem tanah Arafat qabla an akhuka. Sedurunge to gawe sapa ingsun Arafat ing Arafat bi alfi amin kelawan jarak 2000 napa tahun. Rasulullah Ali bin Muwaffaq rahmatullahi alaihi qol hajjatu fi ba'di sinin. Dan ini paling ngeri cerita ini. Dan kalau yakin cerita ini benar yang kedua ini, terutama yang kedua. Dan zaman utang jasa mbak aku, mbak ulama, mbak kabeh. Aku iku tahu haji tiba di sini. Fanim tu bena Masjidil Khif wa Mina. Faro'a itu malaka ini mongko ningali ingsun mungto ngipi ingsun ing roh malaikat loro kot nazala minas sama. Faqala ahadu mali sahibi. Ya Abdullah, ata'lamu kama hajja baita rabbina fi di sana. Iki dua malaikat berdiskusi, berdialek. Kowe roh sing haji tahun iki pira? Qala la ora. Sing kita jawab qol situmi ati alfin. Sing haji saiki 600 sen. Nah, iki kali juta nggih. Kali juta mesti 3 juta. Pemerintahan Arab Saudi ngumumkan resmi itu 2 juta. Tapi ya bisa 3 juta. Zaman niku mawon pun situ mi'atin apa? Alfin. Pinten 600.000. Sumakola lagu. Atat dikamku bila minhum. Kowe roh sing ditampa pira? Kolala. Dari malaikat sing ngerti Arab. Kol sitatu anfusin. Tongko 600 sing ditampa mok pinten? 6. Perang meri. Tenan betul-betul. Sing ditampa mok sitatu napa? Anfusin. 600.000 orang sing ditampa mung pinten? 6. Ngeri ya. Iki tau kaji Markus, kaji bisnis, paham nggih? Kaji nekat warisan sengketa, kaji kok kon ditampa bicarane. Kaji bisnis. Kaji warisan tanah sengketa. Kaji bonus kok pejabat dibeli duit korupsi. Kaji dana abadi apa? Umat, kaji bisnis catering. Bener 600.000 wis ditampa mok sitatun apa? Anfusin mon. Ngeri tenan. Utawa kaji golek pantes. Wonten kiai sing sowan kula Gus kula ben kaji. Lah perkara napa? Kula mau kathok. Wong kadang bingung mergo kathok itu. Biasane nak kan tak paket mbek. Lah dene mau kepen ka, ben ora kathok. Ya ono sing ngono kok nampa piye niate kaji ben ora kathok. Ben ka? Sumartafa fil hawa. Ngeri nih. Terus malaikat loro munggah ning langit fakum tu wa ana marubun. Aku susah. Mosok 600.000 sing ditampa mok susah. Fakul tuwa kobita cek cilakane aku. Enak aku nu ana biya di sitati anku waduh. Lah aku yang ngarep ditampa mosok 600.000 sing ditampa mok 6. Mosok aku termasuk wong 6. Jadi kados CPNS nih. Sing daftar ribuan ditampa apa 600.
Falamma waqaftu bi Arafah. Semangsa wukuf pompo ingsun bi Arafah ta ana ing Arafah. Wa bitu lan nginep sapa ingsun bil Musdalifah ana ing Musdalifah. Ra'aitu mongko ningali ingsun al malaikane ing malaikat loro kot nazala minas sama ala adatihima. Fasalama ahaduma alal akhir. Wis wae salam-salaman waqala ya Abdullah atadri ma hakama rabbuka fi hadhil lailah. Malaikat yang satu ini dekat sekali dengan Allah dan diberitahu di antara 600 orang tadi yang diterima kan hanya apa? 6. Terus hari kedua, gini ku sausé wukuf di Arafah kan mereka ke Musdalifah. Intinya sausé wukuf di Arafah pas mara teng napa Musdalifah. Berarti malam Lailatan Nakhri. Lailatan apa? Nakhri. Malam ini kamu tahu Tuhan memutuskan apa? Ma hakama rabbuka fi hadil. Qala la. Qal fa innahu wahaba li kulli wahidin nasita al-maqbulin mi'atan apa? Alfi. Dari 6 orang yang diterima itu per 1 orang iso nyafaati wong 100 sen. Jadi sing ditampa wong 6, gara-gara wong 6 iku per 1 orang diberi hak nyafaati 100.000. Walhasil akhirnya gendo-gendo 600 iku. Melok napa? Ketompo. Waqat kubilu jami'an. Dan akhirnya wong 600 ditampa. Qal fantabatu. Mongko tangi sapa ingsun wabilan iku tetap kedua ingsun menat surur saking kesenengan. Mala ya alamuhu illallah. Ora ana sing pirsa kecuali Allah. Iqabila krana nampa sapa wa al-hujjah ing pira-pira sing haji jami'ahum. Ing sakabehane hujjat. Wa manahum lan paring sapa wa ing hujjat. Biron ing kaapiane wajudan kelomanane iki. Biron ing kaapiane wajudan lan kelomanane. Walam ya jalan orang gawe sapa Allah minhum saking wau sing wong sing hujjat-hujjat wau syaqliyan wong sing cilaka. Wala makruman lan ora wong sing den alang-alangi sang rahmat. Wala matrudan lan ora wong sing ditolak. Niki cerita-cerita napa iki? Cerita-cerita alam. Tapi ini ngrungokno tenan. Ben sampean dimatur nuwun mbek ulama, mbek wali. Cerita-cerita alam. Jadi sing haji misalnya saiki 2 juta, kira-kira sudah ditampa nak 600 wong 6 2 juta mudah piro? Ya 220 sing kira-kira tampa 20. Ini bukan teori bikin-bikinan khas-khas klenik ini buatan atau khas-khas dunia spiritual rohani ini buatan. Memang itu nyata. Nyatanya nyata nih. Kalau cerita gitu sampai ngerti mazhab para ulama. Tiap kita mati kayu ulama ini mesti ada kata bisir di asrorihi atau bi asrori ulu. Ini perlu kalau terangkan. Imam Syafi'i itu termasuk aneh dalam hal menentukan kenapa Jumatan wajib 40. Jadi Imam Syafi'i itu seorang pakar fikih dan kebanyakan beliau memutuskan dengan teori usul fikih. Tapi dalam banyak hal juga memutuskan pakai alam rohani, termasuk dalam hal mensyaratkan kenapa Jumatan harus orang 40. Dan kenapa Jumatan jamaah itu menjadi sunat. Jamaah sholat itu menjadi apa? Itu kalau di alam roh itu diketahui. Jadi kalau yang satu tidak diterima karena satu kesalahan prosedur atau kesalahan prinsip atau kesalahan materi, niku sing liya aja ditampa lewat yang satu sing layak napa ditampa. Iku nunjukno bahwa Allah di tradisi syafaat. Tidak bisa orang berdiri sendiri di depan Tuhan. Lha sampean bayangkan haji ini sampean kok tampa iki. Misale kula saleh, wapian terus di pengaruh, engko dikajekno kelar ganjaran mesti setengah mafia. Wong saleh ora ngarep juga tenang. Dagangan tasbih nganti kelar kaji piye ya. Mesti setengah markus sidik-sidik itu malah gampang kelar napa. Andai kan warisan itu murni milik kita karena dari orang tua. Mungkin dari orang tua ke kamu tidak sengketa, tapi dari orang tua kamu ke mbahmu juga rawan apa? Sengketa. Nggih, paham ya? Juga tuh gale ke salam template ning aku misalnya Mustafa salam template. Nah, mungkin kamu Mustafa ikhlas. Tapi ada jatah anaknya yang mungkin kalong untuk saya. Begitu seterusnya. Dalam semua harta pasti begitu. Pasti ada masalah di belakang. Sebab itu diwajibkan zakat, diwajibkan bayar kafah. Karena pasti terjadi begini, ini pasti terjadi. Lah ketika ada Kanjeng Nabi, wong sing jamaah rasa nak ana kancane. Iku kancane iso nyafaati menjadi napa? Sah. Begitu juga haji ning Arafah 600 wong sing ra ditampa gara-gara 6 orang sing ikhlas niku sah. Sama tak ceritani, kenapa banyak yang tidak sah? Oke lah kalau dosa yang besar kayak zina, korupsi, itu jelas menjadikan tidak sah. Andai kan orang itu soleh saja, soleh, tidak usah dosa soleh. Itu ada soleh yang kriminal. Mergo soleh yang bersekutu dengan iblis. Soleh yang bersekutu dengan iblis. Ini ketika Imam Ghazali. Kenapa ada soleh yang bersekutu dengan iblis dari Imam Ghazali?
Innahum ikhwana sayatin. La ghirata lahum biddin. Mereka itu bersekutu dengan setan. Karena tidak ada wirohnya, tidak ada sentimennya dalam hal urusan agama. Dan mayoritas kesalahan kita itu begitu. Ya, kesalahan kita itu begitu. Misalnya contoh ngeten nih. Misalnya contoh paling. Mana sampai gedeng Darul Arkom teman-teman gedeng PKS itu rapati bener. Baik aliran sesat lah. Kayak Darul Arkom dulu di Indonesia pernah divonis apa? Karena kita butuh giroh. Nyata misalnya contoh paling gampang. Wong soleh-soleh kok Mustafa Ruhin ini ora filsafat ya biasa. Ora Universitas Kristen Nabi biasa. Ora rumah sakit Kristen Nabi biasa. Itu beda dengan orang soleh kota sing di duit senajan to juga. Busen, masjid Islam atau gereja. Busen, rumah sakit Islam mengkas-mengkis rumah sakit Kristen Nabi. Busen, masjid Kalabi ambil gudang. Nah, kesalehan yang tidak punya ghirah ini tentu susah diterima. Karena kita hidup di alam nyata. Ini ruang nonton. Sebab itu kesalehan ini butuh katrol kesalehan yang punya ghirah. Ini kesalehannya orang yang punya ghirah. Karena kesalehan pasif ini tentu merugikan Islam. Ya nek delok ning TV wong ketunan pegawene tahajud salat duha, mau trimo dadi supir. Mobilku keluarin tak sing ngongkon wong katokan cekak blewodor ora tau so. Karena dia majikan tetap harus dipanggil tuan putri. Sementara dia orang soleh, dia soleh. Hanya karena kurang SDM, kurang wirah, nasibnya alhamdulillah penting kerja halal. Ngono to. Padahal delok majikan dina blodor gak dihitung haram. Oh, soleh gak sensitif gitu. Soleh kan apa? Dia ngitung halal karena rezekinya dari kerja gak nyolong. Tapi dia tidak pernah sadar institusi kesalahan dia diinjak-injak oleh orang do. Lalu kalau bolak-balik matur teng para kiai, aku mbok ijmi mbok sekuler lah. Cek Allah tetap tak hormati, tak fatihai. Bagaimanapun mafia di Indonesia itu dulu terbongkar bahwa Indonesia sudah kayak miliknya Cina itu ketika banyak intelektual Muslim yang ngerti peta politik. Sehingga kekuatan-kekuatan Cina yang menguasai pejabat Indonesia sedikit demi sedikit tergeser. Bahkan mafia-mafia kasus itu tergeser dari lewat intelektual Muslim yang mungkin mereka tidak santai. Tapi mereka yang punya kekuatan bisa membongkar, bisa melawan. Kalau kita melawan apa? Kau bisa nggak dilawan Rukin Mustafa? Karena kita sering punya orang-orang soleh yang paling pantas saja jaga gudang, supir. Memang dari segi kesalahan harus kita hormati, pasti kita hormati. Tapi kamu juga sadar hidup itu tidak sekedar dengan kawan, ada lawan. Dan lawan ini butuh kompetisi. Dan itu hanya bisa orang-orang Islam yang punya ghirah, punya sentimen. Punya kepekaan sentimen. Luwih dosa meneh sing sugih ra sentimen parah meneh, mergo wis mampu ora bergerak. Anak Rukin Mustafa dosa kok meneh sing luwih sugih luwih dosa. Dan ini menjadi masalah. Saya itu istikharah berkali-kali. Masalahnya umat Islam itu di sini. Yang soleh sekalipun itu tidak punya sentimen, tidak punya ghirah. Dan itu saya baca di Ihya, di kitab-kitab yang orangnya itu sufi-sufi. Tapi ternyata cara pandang sama dengan kita-kita yang modern. Islam itu harus punya ghirah. Coba zaman baca saja, tidak usah jauh-jauh, baca saja peta Indonesia. Dulu kayak apa kuasanya bos-bos dari Cina. Ketika Ismi kuat, Islam kuat, sehingga di akhir Soeharto banyak umat Islam yang jatuh. Kemudian mulai Cina tersingkir. Kemudian umat Islam banyak yang kaya. Tidak aneh sekarang kalau pengusaha Muslim soleh kaya raya. Dulu kayak mokal, kayak apa? Kayak apa? Mokal. Kulo nu menangi kecil, kulo nu camat gelem sholat itu kiai sak daerah seneng ra karuan. Saiki camat sholat biasa, tahlilan biasa. Bisa koyo aneh, ono camat kok apa? Sholat. Ternyata ini berangkat dari ghirah-ghirah, kesalahan-kesalahan yang punya ghirah. Sampai wong Islam di bawah ketiak, di bawah kekuasaan non-Muslim. Atau dalam konteks internal Islam, sampai Islam soleh, di bawah ketiak Islam ora soleh. Pulau di pengalaman tragis dalam hal ini. Pulau di konco saat ini setengah stres. Gara-gara di santri soleh, melarat kerja jadi supir Cina. Suatu saat Cina itu bangkit. Hasil saking bagusnya bingung bengi-bengi itu golek londo. Ini sing kok golek nomor supir. Pokoke toko mater teror ini aku bengi. Dia santri gak golek dipecat, golek no santri. Udah ada kodok kulon benar. Lek bener jenengan fatwa fikir haram. Dan ini cerita betapa soleh-soleh yang tidak memaksakan diri ber-SDM, tidak memaksakan diri mandiri itu punya akibat yang buruk yang dialami teman saya. Piring Jepang gak apa-apa kan orang-orang.
Enggak, ini kalau cerita mawon, betapa kita yang soleh harus punya watak, punya mental kompetisi. Ya. Kalau enggak kita akan begini terus. Sebab itu mungkin sekali orang-orang soleh ini hajinya bisa ditompok kangelan karena tingkat girohnya rendah. Kita bukan menanamkan kebencian, dan ini kompetisi. Kenapa kompetisi? Kulo nu anyaran Kiai sama tak cerita nih. Saya 2005 bapak wafat. Setelah beliau wafat, anggar ono tahlilan, ono apa-apa sing diundang masyarakat itu kulo. Kulo nu anggar teko tepat jam 6:30. Niku wong-wong mesti teko jam itu kurang seperempat. Itu biasa. Kiai-kiai kulo dhisik mesti terlambat. Kiai di desa saya itu 3. Rata-rata dia ada terlambat. Pas kulo itu kalau teko awal terus sampai 3 kali. Ngomong sesuai sungkan, masuk kalah di sini Gus Ba. Sesuai tiang-tiang takok. Ora tersinggung Gus nanti teko awal ora ono kancane. Agama zaman akhir nasibnya kalah ambek tiket bis, ambek tiket pesawat. Kalau sampean alasannya lugu, saya itu marah betul. Kalau sampean alasannya awam yang jujur, jangan awam yang sepihak. Ini melecehkan agama. Saya sangat tersinggung. Selama ini bapak saya mentoleransi kalian karena disangka kalian tuh awam, tapi awam yang kriminal kata. Coba kalau urusan agama sampean terlambat sampai 1/4 jam, setengah jam. Yang awam pula dan orangnya juga sampeyan. Kalau beli tiket jam 4 untuk beli pahala kencana atau bis apa ke Jakarta, setengah 4 itu wis ning Lasem. Daerah saya itu kalau beli tiket mau ke Jakarta lewat Lasem. Misalnya berangkatnya jam 4, setengah 4 sudah di agen. Beli pesawat check-in sebelum 1 jam. Kenapa selalu kalau dalam hal agama kok terlambat? BLT mana sampean sak jam sedurunge santri subuh. Lu kalau sampean awam total saya tidak tersinggung. BLT yo terlambat, tiket bis yo terlambat, pesawat yo terlambat. Oke, agama juga apa terlambat. Ini tidak ini kriminal. Itu sadar. Berarti aturannya agama kalah mbek aturannya Cina. Cina di aturan tiket nak terlambat hangus. Kowe wedi. Lah saiki misalnya pangeran ngandani ibadah hangus karena terlambat. Apa membuam mureng-mureng tenan. Saya mboten wani tenan, wedi tenan. Pokoke saiki cekeli, satu sitok pangeran jo kalah mbek tiket bis. Wis iku tok sapa ilmune wis ora angel-angel ora dalil-dalilan. Ya ini contoh zero. Contoh napa? Contoh gitu. Mungkin kalau kita sebagai soleh yang pasti ya biasa saja melihat fenomena itu. Ya, mana kalau ngaji temu putih-putih tepat Pak. Tak hormati betul. Saya dengan tiket pesawat juga hormat, dengan tiket bis juga hormat. Masa ngaji saya ada? Harusnya lebih hormat. Lu kalau nak ngaji temu mriki atau putih-putih. Misalnya ngantuk nggih ngopi tenan. Misalnya ada duit boleh duit tenan, pas ngaji kudu ayam tak ilmu tenan. Betul kok wong-wong ngaji ngantuk wango. Baru halamane ra roh golek-golekan. Kriminal, napa? Kriminal. Wong ape tuku rokok wae roh regane sakmene, dhuwitku sakmene kok kembali sakmene susuk tak. Bareng ngaji halamane ra roh. Kriminal, napa? Paham, swargane ditutup. Gus terlambat, paham. Biar tahu ini contoh hero. Dia contoh napa? Dan hero ini pula yang diterapkan, yang dilatihkan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Kalau bolak-balik matur, ketika para sahabat itu cengeng karena tangannya luka, karena kakinya luka oleh perang atau oleh sebab nopo perang, mereka cemen matur ning Nabi. Jawab Nabi enak, diwarai Quran, iyam taskum korhum, faqad masal qauma korhum. Wong kafir gendo-gendo, iku wani luka. Mau demi kekafir. Gue jadi demi pangeran luka kamu nih gegerem gak karu. Kulon saat ini di jamaah teng Bojonegoro, saat ini sebagian pentah gara-gara mandi, oleh provokasi kulo mandi. Maling ayam, maling pisik, maling mangga, maling pelem, maling copet dan sebagainya. Itu setengah papan itu tang, yo rakane ben katokan cekak nyolong pisik. Gue terima tahajud kok sambat kanyet ben. Jadi Allah itu sering punya tradisi, orang dolim itu dibikin satu perilaku. Kemudian perilaku ini sebagai kaca bagi orang soleh. Lho kalau kadang nyai yo wedi. Artinya wedi ku iso mangan ta ora. Nyai yo ngeten ora pati prospek ngeten. Kadang yo wedi. Secara basariah kadang kula wedi. Tetapi kalau nak mikir-mikir lah iya. Bisnis prostitusi ora mesti prospek. Wong sing dadi lonte puluhan tahun kere pirang-pirang lho sing istiqomah ya akeh. Kok gitu dadi nyai ra prospek ora wani istiqomah. Wong sing dadi wong nakal iku akeh sing tetep kere tapi istiqomah.
Kita dadi wong saleh kok mutung. Masalah musuh nggih ngoten, kita jadi kiai mungkin dia musuh, ada yang benci menawa yang latihan nyantet barang macam-macam. Tapi coba kalau sampai jadi bandar narkoba, ngadepi polisi, ancaman hukumannya seumur hidup. Sudah gitu persaingan antar bandar narkoba, rawan ditembak, rawan ditelikung. Toh berani, mereka menantang nyawa berani. Kita dadi wong saleh gak dinyali, gak dinapa? Ono ninja wedi neraka orang pelor diuntali gegere karo. Beneran Pak Wae ninja niku kula santri kula kadang kula begemar kula ge kathah. Gus maca-maca apa tak nguntal apa. Aku jambuk. Cangkem kiai sibuk latih. Yo biasa wong maksiat-maksiate wani mati kok aku dadi kiai ra wani napa? Mati. Bangunnya aku wong saleh model apa aku wong saleh model. Kan kula kiai po wede, Pak wede. Gara-gara itu tadi, Allah punya tradisi membandingkan wong soleh dengan wong zalim. Termasuk ayat paling populer gini, wong intaku nu ta'lamu na innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna minallah malah ya. Kalau kamu merasa luka karena perjuangan, orang-orang nakal juga luka karena perjuangan. Toh mereka berani. Masa kita yang wayar turjuna minallah malah ya. Kita rojani Allah gak wani. Kalau ini cerita tentang jamaah ngaji kula. Wong ra gelem kaji di dhuwit iku medhit-medhit. Wong kaji regane mok 3.000. Kaji paling banter Rp4.000. Jek larang dhuwit parkir. Lah kok mboten sepundi. Nak umure wong rata-rata 60 tahun. Kaji mok 30 juta. Sampeyan nabung sedina 3.000 iku sak wulan iku entuk 30.000 nggih. 3 kali 3 90.000. Nak sak wulan untuk 90.000, 10 wulan niku wis entuk pinten? Sinten? 900. 900. Ping 60 tahun niku berarti kaya di duit 1 juta. Di wong nak sedina buat duit 3.000, 1 tahun di duit 1 juta. Kaji mau 30 tahun, berarti regane kaji 1.500 Mas. Ras 3.000 batal. Regane kaji mau per hari 1.500. Makanya kula sering diskusi dengan para kiai, cobalah umat ini dilatih rasional. Makanya ya, mandu agama itu harus bil ilmi, ojo mau kira tok kuasi gajaran ngene-ngene. Kita harus mandu lewat ilmu. Misalnya supaya sifat kikir itu hilang, katakan kaji itu lebih mahal ketimbang uang parkir, ketimbang uang mlebu terminal, peron. Wong TV Vision iso gawe sponsor lebih mahal timbang uang napa? Parkir lebih murah timbang uang napa? Kalau gue hitung 1 hari itu 2.000, apa 3.000 itu saumurmu di duit 1 juta. Dan anak kaji 30 juta berarti kaji regane per hari mau 1.000. Lu ngono kehilangan 30 juta gegere ra karo. Ngekeki pangeran 30 juta berarti zaman padha karo nyumbang agama per hari hanya 1.500. Ini contoh hero. Akhirnya kita malu, misalnya malu. Aku di mobil regane sakmono, aku duwe omah regane sakmono. Jadi agama itu dilatih hiro itu lewat perbandingan, termasuk perbandingan. Lah soleh-soleh gini itu yang paling minim, paling nihil di mayoritas umat Islam. Mulane rawan hajine ra ditampa. Mergo ora ono hiro blas, gak ono sentimene. Kula sebagai wong alim nggih, nak jam 3 bengi mlaku-mlaku teng kota napa kluyuran. Nak ora wong nakal bengi-bengi di aktivitas. Niku kula nangis kula. Ya yo kadang sing saleh itu, sing nakal wani di aksi nganti malam hari, sing saleh malah kemu. Wong nakal wani tukaran, preman-preman wani mati tukaran demi perjuangan jaga teritorial. Kadang kita dadi wong saleh ku cemen. Wedinane ora karuan. Sampai awake dibentengi fisik, dibentengi jimat. Macam. Antara kula wis ora usah wedi. Ya begini. Ini contoh-contoh hiro, kalau tidak dalam konteks apa, contoh hiro. Kenapa orang soleh itu kadang hajinya masih susah diterima? Karena kesalian ini tanpa nopo. Itu Imam Ghazali pernah cerita di Ihya, di kitab Afatil Usilah, sampai cari nanti, kitab Afatil nopo Usilah. Ini beliau cerita, ada satu perkampungan. Orang satu kampung itu soleh semua. Gimana kalau siang itu puasa, kalau malam itu tahajud. Tapi di saat itu masih ada nabi, sehingga masih ada wahyu. Allah memberi wahyu kepada Nabi itu, katakan pada penduduk itu bahwa saya tidak ridho ke semua mereka. Nabi itu kan bingung, wong soleh kabeh gak diridani. Terus Nabi itu takut pengiran, kenapa ya Rabbi? Jare pengiran, karena gak pernah kepengen radisekno Islam di seluruh
bumi saya. Artinya gak dikira dari Imam Ghazali gak. Dia ini pokoknya asik ibadah neng kampungnya, asik nyaman neng kampungnya sudah. Dia tidak pernah tersinggung saat misalnya moro di Solio, misalnya moro Kota Baru. Iya toh, bumi ini kene tetap aja pangeran. Lu kok pangeran ra disembah? Lu wong ning kene ya tetep mangan rezekine pangeran ora disembah. Kurang wajar tenan. Harusnya setiap umat Islam itu punya kira begitu. Misalnya kampung sini soleh. Kampung Wonokromo soleh, tapi kamu kemana ada kampung preman, nanti kamu tersinggung. Lu ning kene lah wong nek bumi ini pangeran, ning kene lah wong ra mangan rezekine. Kok pangeran gak diurusi ku piye? Kita harus punya kira begitu. Kemudian lewat kira itu mungkin kita punya keputusan ya sudah. Mungkin prosesnya belum ada yang dakwah. Ya sudah saya yang dakwah. Kalau saya tidak mungkin sudah saya jadi donatur pada mereka yang dakwah. Itu namanya punya apa? Hero. Kalau orang Amerika saja punya hero untuk mengembangkan demokratisasi di seluruh penjuru dunia, masa kita tidak punya hero untuk mengislamisasi di seluruh dunia? Kalau orang-orang narkoba ingin mengedarkan narkobanya di seluruh penjuru karena biar tambah laris, masa kita tidak ingin mengobarkan semangat Islam di seluruh dunia? Nah ini sing mari soleh kriminal iku ora tau tersinggung blas. Ketika maksiat ning ndi iso dikembangno wong dolen, kita wong soleh ora tau ngembangno kesah. Iku sumare hajine ra ditampa gini, salate ra ditampa. Mulane kula mulang teng mriki nggih nyaman tak anggem mawon kula wis nandingi wong dolen duwe sel-sel kesalehan. Mulane kula ben kowe utang jasa sampe kula tak ya maksude ben ra sampeyan asal usule. Gamane nak wong dolen iso duwe cabang kedoliman, mosok wong soleh ra duwe cabang kesolehan kok repot to kira nerangno pokoke wangel lho. Mulane Mustafa ngomong kowe soleh ora ngrasa dadi wali nek ana takok ngomong. Nek dibaptis ngene ben umat soleh maksudnya. Tidak biar sampean tahu selama ini kita cukup iktifak soleh, tapi soleh pasti. Dan itu kriminal dalam hukum Allah karena jelas-jelas dalam syariat Islam ada amar ma'ruf nahi mungkar. Kamane ana nasrul Islam. Dan Allah mencontohkan lewat tamparan-tamparan wong zalim. Misalnya wong zalim badan narkoba pusat duwe cabang ning ndi. Niklab pusat di cabang ning ndi. Bar pusat di cabang ning ndi. Lho wong saleh kok engko wah amar betutut. Wis ngono jaman tukaran mbek bojone. Bantukaran diadu adol tawakal. Wes nang dunya sementara, kere lah. Malah gomo digowo-gowo go alasan kere. Kita miskin mah enggak apa-apa, tapi kalau tidak bisa berjuang itu haram. Kulo nu melarat kuat. Tapi kalau karena melarat tidak bisa berjuang itu yang kita nangis. Jangan salah paham. Saya miskin itu kuat. Kita tidak apa-apa miskin. Tapi kalau miskin yang menghalangi kita berjuang, kita harus nangisi. Karena wis parah, wis lampu merah. Nah, miskin nganti rasa berjuang, wis lampu napa? Merah. Maksudnya kalau didono cirine kenapa wong-wong itu ora ditampa haji? Karena kadang kesalahan mereka tanpa kayak satu perkampungan yang soleh semua, tapi Allah beri wahyu bahwa ibadah mereka tidak diterima. Karena kan, ini semenjak ngaji ini kan kalau mulai anak musim haji karena ini bulan Muharram, mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram ya. Itu sampean biar tahu peta masalah di kersane Allah. Sampai kudune tersinggung, kalau gardu bisa di mana-mana, kalau bar bisa di mana-mana, gon maksiat, kenapa kesolehan tidak bisa kita harus ikut terlibat mengedarkan kesalehan. Kalau ekstasi bisa beredar sampai ke SD, bahkan ada sebagian informasi sampai ke kampung-kampung, sampai lewat sel-selnya. Kenapa kita tidak punya sel-sel kesalehan? Paham? Dan kita tidak pernah tersinggung, juga tidak pernah ngerasa ada apa-apa, ya biasa-biasa wae. Bagaimana mungkin kita mencintai Allah dengan yang dingin-dingin saja? Nak pacarane aktif SMS, bariku nawani jasa, mbek pangeran malah biasa-biasa. Wah, senenge ra tenanan menjaluk. Oh, tak elek, kenapa? Lah, aku mari kasih ra ditompo. Mboten iki tenan, mboten kuyon. Mane mulai saat ini tobat gitu, janji mbek kula. Mulai saat ini napa? Ada kesalahan-kesalahan kita dalam kesalehan. Wis saleh wis iso sah. Dan fatal mangsal. Dan itu Allah memperingatkan lewat sel-sel kezaliman, lewat perilaku-perilaku kezaliman. Ada suau iyam saskum korpun, faqad massal qauma korpum. Kalau kezaliman saja punya sel yang kemana-mana, bisa mengedarkan ekstasi kemana-mana. Majalah pornografi loh ke Jakarta, itu beredar untuk biduan, untuk tinti. Masa kesalahan gak bisa beredar kemana? Itu tamparan ketika kezaliman bisa ekspansi, bisa mengedarkan kemana-mana, masa kesalahan dingin-dingin saja. Melamen kemulan. Nah ini kesalahan sehingga dicintai Allah. Mulanya ciri utama Nabi mesti tahu perang dengan kezaliman. Mulai Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim api-api Nabi. Sauribu-ribu ngalami perang. Nabi Muhammad apa menang.
Sayyidina Umar ekspansi sampai ke Eropa Timur, Asia Timur. Karena kalau bandingannya dengan ekspansi kezaliman, tentu itu menyinggung. Paham ya? Jadi gamane gak ana sejarah wong saleh itu dingin-dingin saja ora ono. Lha apa direwangi pedagang India temangsang ning Aceh, nara demi nyebarno napa? Islam. Mereka juga punya keluarga. Tapi nyatanya demi Islam, mereka rela meninggalkan keluarga untuk nasrul Nah, kalau nuruti nafsu ya seneng nang omah. Lha apa moro yo. Kalau di wingi amanten terus teng Bojonegoro. Saya itu kalau akhir bulan itu teng Bojonegoro. Tadi ya jam segini saya nanti ngajar di sana. Padahal ya itu tadi, kalau wingi cerita anak saya itu sakit 10 hari loh. Kemarin saya ajak ngasih ke Bojonegoro karena mau saya tinggal ke Jogja. Itu harus dilatih. Orang itu harus melatih diri berjuang. Berjuang diri utamanya memang berat karena meninggalkan keluarga. Tapi ya sama bandar narkoba juga meninggalkan keluarga. Toh mereka bisa ngedarkan kezaliman kemana? Kok kita kesalahan enggak? Nah, ini salah yang kriminal. Salah yang menurut cerita Imam Ghazali ya ada riwayat Allah gak ridho sama mereka. Kau tahu di sentimen agama. Bandingan dengan nabi-nabi dulu itu begitu. Setiap melihat kezaliman dia janggal. Mereka janggal, nabi-nabi itu janggal. Lu mangan rezeki Allah kok Allah ora disembah. Sing dipanggoni bumi Allah kok Allah ora disembah. Bangun menungso ta ora menungso. Kita gak biasa-biasa ae. Roh kezaliman di mana-mana biasa kae jare urusane dhewe-dhewe. Ya wis suwe urusane dhewe-dhewe. Tapi kemudian masalahnya kan wong dolim sing mbok anggap biasa-biasa wae duwe channel, duwe akses ning daerah kesalehan. Lah akhire sing saleh ra jajah ning daerah dolim, sing dolim jajah ning daerah saleh. Lha iku sing malah kita asline. Akhire generasi saleh pas wetok sentek. Mergo anak wis kejajah kezaliman. Anak mulai seneng pornografi, pornografi. Kowe ora tau jajah anake mereka, jika anake mereka tetap dolim, ekspansi anak melok do. Kowe ora tau pun diridani pangeran kok cap apa. Pun niki tenan lho niki mboten guyon niki. Niki sing ngaji sing rontok serep, tapi tenan ono tak diri maksudnya wonten tenan. Nek kula paham. Badhe niki kula ngaji sing ngaji kedua ini, sesi kedua ini khusus tentang membangkitkan mahabbah ning Rasulullah. Ini kutipan sangi Ihya tenggene keutamaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor niku nggih 312 ya, 312. Sing fotokopi setunggal iki. Alhamdulillah masyaallah. Boleh. Baru ya anak Umar bin Khattab berarti nomor pira gitu? 5 gitu. Nomor 213 baris kelima nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iki cek tasrek ora? Wis ora tasrek. Ngerti Islam. Nakar kan biro dina apa Jumat Setu? Berarti cek tasrek to. Sesuk cek tasrek. Mergo rugen ora kaji ben melok. Lah ngaji ngene iki yo nglawan setan, paham ya? Anggap bae kembalang jumroh saiki. Mergo padha-padha nglawan apa? Itu ada seorang ulama di wiridan khusus melindungi diri dari setan. Niku metu ke masjid dipedhuki setan. Hasil intine cerita ngene, Pak Rukin, kula niku setan. Lah napa tan? Kula gadah kompensasi politik bae jenengan. Syaratnya sitok wiridan niku diajarno ning sinten-sinten. Nak jenengan ora ngajar wiridan niku kula jamin ra bakal tak godhog. Jare Ki Rukin pinter. Lah aku anut kowe berarti katut setan. Demi Tuhan, kebaikannya akan saya ajarkan ke siapa saja. Ciri utama kebaikan diajarkan. Ini kata teori tadi, kalau kezaliman bisa mengembangkan kezaliman, mengajarkan kezaliman, kenapa kesalehan malah ditutup? Enggak diajarkan. Kesalehan itu harus dikampanyakan. Karena kezaliman saja pakai promosi, pakai Mana ngandel kula. Mulane urip sing gagah itu. Wah akhire lah kok sing gagah. Lah nak kira iso gagah ya ora kira gampang to. Oke teman-teman. Kula nate melarat iki gak tau teman-teman. Ya sing sedengan lah maksudnya. Ya taruhke sedengan. Mun dari sing masalah Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben tambah mahabbah kita kan. Waruwiya anak Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami'a ba'da mauti Rasulillah. Ya niki tentang Umar bin Khattab.
Yabki engkang nangis sapa Sayyidina Umar. Wa yaqulu lan dawuh sapa Umar. Niki dawuh teng depan jenazah Rasulullah. Atau dawuh sakwise Rasulullah napa wafat. Niki dawuh Sayyidina Umar. Ini sangat dramatis. Biabi anta ummi ya Rasulullah. Demi bapak ibu kula ya Rasulullah. Kemane saya siap jadi tebusan engkau ya Rasulullah. Laqad kana teman-teman ana apa jibun apa kayu. Tak tubuh kang khutbah panjenengan anasa ing manusa ali ngatas jibun sing sakniki mimbar. Sing sakniki tesih teng Madinah niku. Kenapa yang termasuk abadi sampai sekarang itu mimbar? Paham begini, saya ini Madinah yang masih napa? Mimbaru napa? Rasulullah. Karena di antara mukjizatnya Nabi yang muncul setelah wafat dia bentuk mimbar itu. Nggih, napa? Mimbar. Artinya karuan Al-Qur'an karuan nggih. Artinya di antara benda mati yang menunjukkan mukjizatnya Nabi itu mimbar. Ini ku suatu saat Nabi niku gawe mimbar darurat. Ini mimbar sing sakniki mimbar elek lho, mimbar darurat iki. Walhasil Nabi khutbah mriku kene. Suatu saat ana Bani Najjar tukang kreator kayu. Cara saiki wong Jepara Bani Najjar. Lan dari Najjar, tukang napa Oke. Walhasil nyarano ya Rasulullah ini tidak layak untuk seorang engkau. Engkau itu pemimpin awalin wal akhirin. Masa mimbarnya gini? Mau saya bikin mimbar yang lebih bagus. Karena Bani Najjar itu pintar ngukir kok wong Jepara. Akhirnya mimbar yang itu disingkirkan. Lalu sahabat itu roh nangis. Karena mimbar itu nopo keberatan saat ditinggalkan Rasulullah tidak dipakai nopo. Akhirnya Nabi matur ning Bani Najjar ya sudah pakai mimbar itu. Ke mimbar itu kasihan nangis mergo ora tanggo nopo khutbah. Itu kenapa sirrinya mimbar itu yang diabadikan karena itu diantaranya pernah meninggalkan mukjizat yang disaksikan oleh banyak sahabat. Jadi tidak mitos, tidak satu dunia khayal yang disaksikan banyak nopo. Jadi terus diulang lagi oleh Sayyidina Umar. Falam maka turun nas. Monggo sumangsane akeh sapa anasu manusa, ittakhot ta monggo ndamel panjenengan mimbaron ing mimbar. Litus mi'ahum supaya ngrungokno panjenengan gum ing anas. Gamane nggih mimbar sing luwih lek, luwih megah, ya luwih dhuwur barang. Mergo ben wong akeh tambah krungu. Fa anna mongko nangis. Apa aljatu apa mimbar kayu sing bekas sing ape dibekasno. Li firaqika krana pisah ning jenengan. Hatta ja'alta singgo damel panjenengan ya daka ing tangan panjenengan alih ing atase mimbar. Fatakana mongko anteng apa mimbar. Fa ummatu ka mongko te umat panjenengan iku kanat ana apa ummatu ka iku aula luweh berhak bilhanin kelawan ditangisi ile kamaring sira. Lama farok taun bangsane misai panjenengan gum ing anas. Jadi gampangane ngene. Ini juga zero lagi masih sepakat. Kayuwe ditinggal Nabi nangis. Kok kowe manusa biasa-biasa? Wah. Ya ana ulama sing ora kajar. Tuwinggal mati sapa ora tau nangis. Ana ngono, kok mboten nate ra jenengan nangis. Foto-foto aku nangis, tak nangis iki Kanjeng Nabi wafat. Mergo dekne ku tersinggung nek iso nangis wong liya sementara dhek rong tau nangis iki Kanjeng Nabi apa? Ya ana ngono iku ya ana. Bi antau mi ya Rasulullah lakot balar. Teman-teman tumuka min fadilatika saking keutamaane panjenengan ing dawa ing kersane Allah. Anja ala ta'ataka ta'atahu. Faqala ajra min qa'il mayuti Rasulullah faqat atau apa. Biabi antau mi ya Rasulullah qad balaga min fadilatika inda an ukhbira an akhbaraka bil afi angka qabla ayyukhbiraka bi dzambi. Sedurunge cerita jenengan salah wis cerita di sepuro. Faqala ta'ala apa wa angka lima adin talaku. Biabi antau mi ya Rasulullah qad balaga min fadilatika inda an ba'ataka akhiral anbiya. Tapi wazar karo kafi awali. Faqala wa idz akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka min Nuh wa Ibrahim. Biabi antau mi ya Rasulullah qad balaga teman-teman tumuka min fadilatika inda an ahlan nari satemene penduduk neraka ya waduna seneng sapa ahlun nar ayakunu qad atauka. Yen to ana sapa ahlun nar qad atauka teman-teman to sapa ahlun nar ka ing sira wa hum halu ta ahlun nar bin atbaqi ana ing nisor-nisorin nar. Yu azabuna yaquluna ya letana ata'na wa ata'na rasul. Biabi antau mi ya Rasulullah la ing kana Musa bin Imran atau wa hajaron. Musa bin Imran diparingi watu sing tatafat jarumin hul anhar sing iso milekno badi. Fama dzabi ajaba min asabiika iku jek heboh napa jenenge driji-drijine panjenengan naba min halma. Nalikane napa jenenge mancur minha sange asabiika apa alma usani. Sallallahu alaihi wa bi anta ya Rasulullah ing kana Sulaiman bin Dawud atau wa hurri. Diparing angin hudu sahru warwahu napa? Sak pelayonan padha karo pelakon sak wulan. Fama dzabi ajaba minal buruk. Mergo buruk tetep luwih cepet. Mergo
angine Nabi Sulaiman niku padha mek perjalanan sak wulan. Lah anak buruk bertahun-tahun mergo bandingane hanya semalam sampai tok Allah napa mahfud sampai tok Sidratul napa Muntaha. Khina taraita lumangsane mlaku panjenengan alihi ngatasi buruk ila sama isabia. Suma saleta mongko nuli salat panjenengan asubha ing subuh min lailatika bil afdal. Saking apa supaya anak Mekah wis mulai sallallahu alaihi wa alihi ya Rasulullah ing kana Isa bin Maryam. Isa bin Maryam diparingi pangeran ihya al mauta ing nguripno wong mati. Fama za bi a'jaba bin nasat al masmumah. Saking wedhus daging maksudnya. Sing wis diracun khina kalamatka. Tawa ya te wedhus maswiyatun wis digoreng utawa wis dibakar. Faqalat lakat dzira. La taqulni fa inni masmumatun. Aja mangan sira ning ingsun fa inni mung sak ning ingsun masmumatun. Iki saking senenge Sayyidina Umar. Isa nguripno wong mati ku gampang. Wong jenazah iki utuh. Iki napa? Iki hebat jenengan. Kok sampel wedhus wis dibakar. Cek total pisan. Jadi Sayyidina Umar ngajak Nabi, "Saka tunggal jenazah piye wae wonge cek utuh." Iki napa? Utuh. Jadi luwih gampang cara tangi potensine cek gampang. Iki wedhus mung daginge tok. Dibakar iso ngomong padahal wis protol wis dibakar bisa mulane dadi intine hebat kan Nabi Muhammad dari Sayyidina Umar ya ngomong dhewe ngono ae iki bukti wira ngono ae napa iki kan Nabi apa maksud Umar ngomong dhewe iki bolak-balik bukti zaman ora isen piye wong Islam saiki iku misale demam metal seksual mati wong golek gigi ora ana golek gigi hadis Muslim lho ngono kok ora harus tersinggung. Paham ya? Panjane strategi ora napa? Utek wis elek wis ora ngarah diri. Utek wis elek ora ngarah diri napa? Ora ngarah diri. Kulo nu mboten sombong. Kulo mau mantep tenan. Kulo wis warga man. Kulo nu nganti sak iki tiap rezeki niku Quran. Iki Quran mushaf mboten Quran tafsir. Kaca-kaca ora takok. Lah ya lek gedine sak Quran men tuku Quran, mbok tuku tafsir sing gedhe-gedhe. Jawab ku enak. Tafsir ora ate wong alim. Aku yo ngalim ngarang iso kok tuku tafsir barang angger wis cukup ya wis. Lalu gak ada tafsir paling berapa judul lho. Lah nek tuku mustaf wis tujuane. Yo nunjukno seneng. Bukan aku nunjukno ning pangeran aku pertama diriki eling go mek Quran yo usane seneng. Yo ora tujuan apa. Seneng kok alasan namanya. Tapi ada nek ana kalung bojo alasan apa? Seneng. Makhluk ngene tuku ana kalung larang-larang. Kita punya gira. Bojomu ora makhluk ora jelas. Ora wong wedok sing ditakdir rabi mek kowe ngono. Gua asal usule piye ora jelas. Baru kaya piye ora jelas, penting diutus Nabi kon rabi kan. Iku nak mbok tukokno gelang rega 3 juta, kalung 2 juta, wis 6 juta. Quran iki mushaf regane piro? Ngono kadang ditakok sing murah pundi. Ngono ora tau tersinggung, nek utek elek ora tau tersinggung. Coba ya, nggih kula nu faktore kepengin mboten tersinggung mawon, pangeran ben ora tersinggung. Lan kula niku pokoke amal-amal sing dadekno para pangeran kula lakoni. Senajan terus sing lucu-lucu manjen kula ora siap sing berat-berat. Artine ben ono unsur laibun napa? Aku Quran kula niku. Jadi kula nak pengen ngekeki kanca kula sing sowan kula napa nak sing ketok seneng Quran kula sukani tunggal. Kadang wonten tamu nggih kula sukani. Ya mulai sing seri awam, misalnya wong awam sing gede-gede sampai sing seri menengah, sampai sing seri hafid sing ngekek disai niku. Niku kabeh lho. Niku kathah ora terus. Nah itu faktornya ya kira saja. Kalau kadang nak mikir lah yo, bojo itu makhluk ora jelas kadang tak tukokno kalung sampai juta. Konco makhluk ora jelas kadang kita hormat sampai juta. Ini kita buah yang memandu kita sampai disenengi pangeran. Kok kita malah golek sing murah? Di situ wis cukup nganti udal-udalan. Ngono dua kok ning dhuwur jibat nganti subhanallah. Engko bareng nuju Quran yo ora eling Qurane, eling berkate. Ora kriminal terus iki. Ngono apa mlebu swarga kajilah ra ditampa ngenteni kesapaatan wong nemal. Amane kena kepen resiko haji ditampa terus ngajak wong sing riwan ditampa. Tapi sing wis geleman iki ora pati mati. Geleman iki potongane kok mati ora. Soale penting ngrasa lek utang jasa mbek wae sing nemal. Nek ora usah utang jasa ke mung gaji ora usah ditampa ditolak ora jelas. Ora kasih. Paham ya? Intine ku kok kira nggih, berangkate keng napa? Harus dilatih, kira harus dilatih. Iki Nabi Sulaiman nggih ngoten. La ing kana Sulaiman bin Dawud terus-terusane napa? La ing kana Isa bin Maryam pun terus wow. Niki sing paling badhe kula terangno sing masalah Nabi Nuh. Nabi Nuh dianggap
Pinter Sayyidina Umar. Jadi dianggap Nabi Nuh kurang visioner, kurang apa? Visioner. Niki logikanya kan ini sampean delok. Misalnya ini komunitas Bali, ini komunitas Wonokromo misalnya. Komunitas ini itu misalnya sudah ada pornografi, porno aksi. Sementara komunitas ini itu aktif menyebarkan pornografi, porno aksi misalnya ini contoh. Sementara sing komunitas soleh itu pasif. Jika komunitas soleh ora tau adol tasbih ning kawasan iki, ya ora tau dakwah ning iki. Sementara bocah-bocah nom kene sering menjajakan pornografi ning kene. Apa yang terjadi? Sing wong dolim jajah wong soleh sehingga berpotensi sing soleh utawa anak wong soleh katut dolim. Sing wong soleh iki ra tau jajane wong dolim sehingga sing dolim tetep. Lha iku sing mari Allah gak rido kene iku ora di sentimen blas. Mulane bener pangeran nggone cerita Isya. Allah gak rido blas masuk agar bengi ibadah dina poso. Karena ndak pernah menyebar kesolehan. Sementara tetep wae wilayah kejajah kedoli. Bagaimana kita diridani Allah nak model ngene iku piye? Sama nara percaya tekok nang naruhan warung paling terkenal. Warung apa? Sing duwe oleh iman mbek kula tenan. Mergo paling kula hormat wong nggih takok. Gus wong biasa oleh hormat tenan. Wong kudu seneng wong akeh sing jajan akeh. Lah tujuane apa? Ya nak akrabe aku wong beneran sing di warung iki roh kiai. Lah nek aku ora menarik terus akrabe mbek wong dolim malah kenangane mbek kiai elek mbek wong dolim mah. Kita itu bisa kok dakwah dengan cara yang tidak sok niat itu bisa. Tunjukkan kalau kita hormat pada siapa saja yang berpotensi nasrul paham? Kalau baleni malih, kenapa wong-wong soleh sing gak dikira gak diridani? Wah logikane jelas. Sampe hitung mau. Ini misalnya komunitas dolim. Ada pornografi, porno aksi. Yono pornografi nyata, adegan ranjang. Yono pornografi lewat media, gawe tabloid pornografi. Ini kan tetap ekspansi untuk menjual karya porno. Iki sing soleh men klunak. Ora tahu menyebarkan kesalehan. Akhirnya apa? Generasi anak sudah hilang karena terjajah oleh ini. Sementara iki ora tahu tersentuh. Lah anak ora kasil mutung terus Nabi Nuh ora kena ditiru. Mulane dari Sayyidina Umar nang nyanyi Nabi Nuh. Nabi Nuh bareng dakwah mutung, iki kon menghancurkan total. Ibu dari Sayyidina Umar yo keliru. Akhirnya wong dolim ora ana sing lahirno wong soleh berarti gagal. Nah Nabi Muhammad gak dari Sayyidina Umar nak jenengan sae. Wong gento-gento wae mbok drungakno bapake gento lah anak-anake berarti Kanjeng Nabi penuh optimisme. Makanya ketika mau dihancurkan Jibril dari Nabi mungkin bapaknya urung Jibril tapi anaknya iya. Karena Nabi aktif. Karena yang di sini kesalehan aktif gak? Mulane kula nu matur nuwun tenan. Kula nu bolak-balik matur. Nganti sakniki santri kula wonten wong Madura, kula nu hormat wong Madura. Ya ben 1 Muharram kula badhe dolan teng Madura. Insyaallah sebenarnya. Kula nu duwe santri Madura sing asli Bali. Niku riyen teng sarang kula hormati tenan. Di Bali itu ada Islam itu gara-gara ada ekspansi. Iku wong Madura sing do dagang. Bareng setengah sukses ngajak ponakane adike. Madura kan gak peduli ambek adat setempat. Wae ge musala di pinggire pura Allah. Udah ge musala kenapa? Pinggire wong Buddha cek hidup itu astagfirullah yang muni astagfirullah. Lah wong Jawa kakan mudahana. Akhirnya apa? Generasi putu iku wis mondokne sareng ora sekedar Islam, ngalim. Jadi ngaji mbek kula. Kula hormati tenan. Sampai saya beri wedi khusus. Mergo Islam iku piye wae ana iku baru kae ekspansi, baru kae aktif. Cek iku lewat pedagang, cek lewat penyanyi, cek lewat gento-gento pokoke walhasil Islam iku barokah duwe eksistensi iku baru kae wong aktif. Saiki misalnya masjid di Jakarta mungkin dibangun pakai uang korupsi, uang subhat atau dibangun pakai uang hasil artis. Tapi nek rupa masjid tetap jadi syiar Islam. Tetap apa pantes lah masjid digo haliloya. Yo ora pantes masjid digawe posko prosti. Artinya tetap ada eksistensi muslim karena dia aktif. Tapi nak kowe soleh pasif. Tetap tempat itu sebagai bangunan liar atau tanah yang netral iso digo prostitusi, suatu saat jadi gereja, digawe nikah. Wong kowe soleh meranggawe apa? Ada setengah zalim tapi faktanya gawe masjid ngono maksud. Piye artinya iki piye wae baru kayak aktif itu ada, paham ya? Baru kayak aktif itu apa? Ada. Mulane saiki tobat wis sangka mental-mental pasif. Kudu tobat. Engko mulai nangis. Gusti. Ya ora disemua ora lakoni tenan wis istighfar tok. Maksudnya lakoni tenan istighfar gak modal. Maksudnya lakoni tenan syaratnya tobat itu nglakoni kesalahan terus nomor 2 prosedure istighfar. Tapi nomor 3 ku merombak napa perilaku salah.
Paham nggih? Iki Nabi Nuh dibandingkan Nabi Muhammad. Nabi Nuh nganggo paham fatalistik. Yaiku ketika kaum ora nut dihancur. Lah Pak cara Nabi Muhammad ngancur kaum sing dolim padha karo juga menghentikan populasi kesalehan. Karena populasi kesalehan toh bisa beredar bahkan di komunitas wong dolim. Yaiku misalnya anak-anak wong dolim saiki dadi wis contoh gampang Indonesia baru kayak TPQ TPA. Mungkin sing mulang yo wae kayak men macak. Mungkin yo mau itu wong seneng organisasi. Tapi karena satu perilaku aktif, berapa juta orang sing bisa baca Quran karena TPQ TPA. Padahal ora duwe sanad maca tajwid, yo ora tau mondok ning gone pondok-pondok Quran. Artinya tetap baru kayak aktif ini ada berapa juta anak kita yang bisa baca Quran baru kayak TPQ TPA. Bahkan akeh sing wong tuane ora salat, terus anake bar TPA salat, patut salat. Akeh sing anake poso, bapake urung poso. Bapake poso mergo akeh anake. Intinya apa? Barokah dai-dai sing aktif gawe satu gerakan, tetep manfaat. Malah dikritik ra ono sana, ting tak jual sih wong nganggur ngono. Ya gampang wis udon mbek wong liya. Malah disaingi iki ora metode iki ora NU iki Muhammadiyah iki. Nek ngarepe pangeran ora ana Muhammadiyah, anane bener wis salah sithik lho. Ora ae. Wong kiai nek dhewe ngadepi pangeran yo meriang. Padha meriang Mas Ki Wahabi Muhammadiyah ngadepi pangeran yo napa? Meriang. Sing ora meriang mesti tok wong sing berjuang. Mergo diitung syahid, diitung napa? Termasuk berjuang ngembangno Islam. Gue sering diprotes. Kesini ada dekat sampai jamaah tabligh Muhammadiyah. Aku wong alim, rohku saleh ora saleh. Aku iku sing guru-guru. Jamaah tabligh Muhammadiyah, ana NU, ana LDII, Wahabi. Saya seneng nggih ngapalo nama-nama iki. Paling kowe ku nganggur, aku terus tebakanku jelas. Mergo kowe iku lah aku kan mikir kowe ora iso. Mau di pekerjaan tetap. Cara wong yo ning didi mulang yo ana sing ngrungokno. Dadi ra tempat aneh-aneh kok kowe. Akeh aneh pantes nganggur. Kowe ilmu-ilmu lu mareni, mari ra mutu. Apa Imam Ghazali NU yo ora. Paham? Anggulan wanyaran kiai niku pengurus-pengurus terus sowan kula. Gus jenengan derek NU. Nggih pokoke kula mbek NU nggih seneng, mbek Muhammadiyah nggih seneng, pokoke mbek wong saleh kabeh seneng. Aja ngoten Gus sing jelas. Lho jelas wong saleh seneng wong saleh. Ora jare sing jelas wong saleh seneng wong saleh iku amene. Justru sampean wong saleh sing sektari. Ajaran kesalehan assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ngono nang ngeleh wa ala ibadi NU ta wa ala ibadi Muhammadiyah. Nak kula boten wani ngeleh wae mrene ngono. Wa assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Sholihin. Ya siapa saja sing napa? Makanya udah lewat ngaji niki harus ada punya hero. Jangan sampai kesalehan kita kesalehan sing pasif sehingga akan menghancurkan napa habitat kesalehan itu sendiri. Lan bojo kula nu sering nangisi kula. Kula kuwatir kula setunggal nek sampean mati wis ora ana wong asik mulang Quran. Mergo asik mulang Quran itu ya butuh seni, ya butuh hero. Lu ora entuk duwe ora entuk apa kok seneng kan ya aneh. Dan itu harus kita tradisikan. Di mana wong seneng bakas Quran, seneng asik ngomong ulumul Quran. Karena sekarang ulumul Quran sudah diambil oleh ilmu-ilmu yang spesifik kayak filsafat, kayak psikologi. Misalnya begini contoh paling mudah. Kita punya ilmu tentang susah. Menurut ulumul Quran, la tahzan innallaha ma'ana. Kamu jangan susah, kendali urusan di tangan Allah. Mungkin kamu sekarang miskin, Allah suatu saat memberi kaya. Kamu sekarang punya masalah, Allah setiap saat bisa mengeluarkan kamu dari masalah. Tapi ilmu ini sudah diambil alih oleh sebuah akademik spesifik. Misalnya fakultas psikologi. Sekarang ada psikiater, ada psikolog. Orang susah konsultasi. Pak, saya kok susah, sekarang miskin. Nah, itu kan hukum alam. Orang itu ya ada proses miskinnya, kadang ya kaya. Allah hilang. Allah kenapa? Hilang. Lah engko nak kena pakar seni. Kamu harus melihat yang indah-indah. Malah didono gambar porno. Paham? Lah kena wong nganggur, tinggal sekak ben lali, tinggal catur ben lali. Tinggal cara romanto, tinggal badminton. Ini kan bahaya, artinya itu repot. Tinggal santri ketemu santri, podo subuhnya tinggal jagongan. Kita butuh energi untuk mengkampanyakan lagi, mengiklankan lagi, mensponsori lagi ulumul Quran. Bahwa kita tunjukkan bahwa kita sebagai orang Quran itu
bagi. Kita nyaman. Kalau tidak kita kalah dengan yang begini-begini itu kita kalah. Oh, apa malah? Ya aku hafal Quran lah ya. Mbah hafal Quran rezeki kok aneh. Aku nyai lah tapi nak duit kok angel. Apa hubungane kiai be duit? Lho kowe goblok mulu kiai. Kiai kok juga ngambil duit piye karepe uteke. Oh, jenenge wong saleh gak bernyali. Dadi wong saleh bernyali. Mboten iki tenan, harus punya gira, harus punya apa? Punya semangat, punya sentimen. Orang harus punya sentimen, punya gelora cinta, punya macam. Juga urip punya aman. Mana kula nu PWD, enom wong iki PWD. Salah bolak-balik tapi PWD. Salah-salahku, salah fitoat, salah dalam proses to, salah mengkriminal, napa? Senana taate blak, ora apa? Harus dilatih. Yaitu tadi, makanya tadi ngaji tadi itu penting sekali. Kulo setuju oleh pendapat Imam Ghazali. Menceritakan satu kampung yang soleh semua, tapi semuanya dilaknat Allah. Karena mesti terjajah. Dengan kezaliman pasti terjajah. Orang pasti terjajah. Jajal kowe tengok-tengok ning omah wiridan terus anak melarat. Engko Cina sing gaudange ora ono sing nunggoni ora goleki karyawan. Sing digoleki sing melarat. Lah omahmu iku ayo. Korban pasif nggih mboten. Kok pantese kon jogoku? Coba kalau kamu aktif. Ketok soleh, uripe standar. Terus kowe tok berkarakter. Sing wani sapa? Pemenang mencurang terus malah ora wani. Mboten iku tapi tenan. Enggak mungkin kesalahan yang pasif tidak dijajah, kezaliman aktif mboten mungkin. Mohal. Yo coba gampang lho, majalah pornografi. Yang asli terbitan Jakarta, kenapa sampai Jogja? Ya karena aktif diedarkan. Bahkan yang dari Hollywood sana, sing gambar kelinci kuwi tok dinti. Sementara kita sing soleh, muto topi gini lho, kakelan. Wong soleh wis ayem merah karo. Oleh pasif wis enteng ah. Nah, ngono juk suar. Mun marani tobat. Biabi antaumi ya Rasulullah qad anukun ala qaumi faqala rabbil tazar ala radi minal kafirin dayyar. Teman-teman maksudna sopono ala qaumi sampai donga utawa maksudna rabbil tazar ala radi minal kafirin dayyar. Walau ta'ala mun maksudna panjenengan ali nabi misilah la halakna kulluna. Umpama jenengan maksudna kula kados Nabi Nuh, wah kula rusak sedanten. Falaqat wuti adhuruk gegere jenengan tau diinjak-injak wa udmiya wajhuk raine jenengan nggih tau babak bel. Lho, waku sirat rubaiyatuka jenengan untune nggih tau sempal. Fa abe ta antakula illa khairan. Jenengan boten nate ndongakno teng umat kecuali baik. Fakul ta wa maghfir li qaumi fa innahum la ya. Niku iki nunjukno nabi itu visioner. Apapun kecewanya nabi dalam proses dakwah, beliau itu optimis suatu saat proses dakwah itu pasti berjalan lancar. Sehingga akhirnya Mekah jadi negara Islam. Umpama Nabi pasti kumutong kayak Nabi Nuh, habitat kesalian punah. Meskipun kezaliman ya punah, tapi kesalian kan juga punah. Berarti kan 0-0 ke 1-1. Intinya tetap kesalehan tidak menang. Coba gara-gara Nabi aktif dakwah dengan penuh dedikasi, penuh kesabaran, akhirnya Islam menang di negara Mekah, di Medina sampai liyuzhirahu ala dini. Iku barokah aktif. Intinya barokah apa? Aktif. Ya barokah penuh perhitungan. Mulane Sayyidina Umar nganggep Nuh kurang nompo perhitungan. Nek dikomentari, wah Nabi Nuh kurang perhitungan. Nah, jenengan jepol sang gampane ngono. Lan iki diterusno. Bi abi anta ummi ya Rasulullah qadit tabaka fi qillati sinnika wa qasri ummika ma lam yattabiduhan fi kasrati sinni wa tuli umri. Umure Kanjeng Nabi mung 3 umate jutaan. Dakwahe Nabi Nuh 950 tahun. Mok sing iman mok 80. Nggih, 80. Nabi Nuh dakwah iku fala bisa fihim alfasanatin illa qamtina napa? Berarti dakwah Nabi Nuh pinten? 950 tahun. Iku sing iman mau 80. Nabi Muhammad mau 3 tahun. Iku wae mulaine mau umur 40. Berarti mau 23 tahun. Tapi umat jutaan sampai sekarang itu barokah aktif, barokah berdedikasi. Lu aktif itu penting. Kulo ngrasakno teng awak kulo piyambak. Kulo nu mulang Quran mulai umur 17 tahun. Sakniki umur kulo meh 40. Mbek kiai sing wis umur 3 tahun muridé wae ndi. Mergo amen mulang kulo teng ndi mulang. Mulai kula nak ngajak santri kula, kowe iku santri tapi sering prai. Lah jenengan tidak, lho tetep aku ora prai kok. Aku mulungane Yogya ya mulang.
Misalnya aku prai ning kene mulang ning Bojonegoro, sing prai tetep kowe, aku ora tau prai yo. Dadi sregep aku ngene. Lho kula prai ning ndi to? Misalnya saiki santri kula ngrasa prai, kula mulang teng mriki. Mriki ngrasa prai, kula mulang teng omah. Aktif Pak. Ya akhirnya itu santri akeh, tak contoh bidol-bidol gini tapi gue sementing gue rame-rame, termasuk ciri utama Islam siar maknanya rame-rame. Dan kualitas ramu itu ya kuantitasnya kudu mutu, pokoknya gue rame-rame. Wong konser iso rame, masa ngaji rame. Mergo Nabi Muhammad itu aktif dan penuh perhitungan. Nabi Nuh kurang perhitungan, akhirnya dipasutno kabeh. Lah dene dadi nabi piye wae mergo ana wong dolime dipateni. Ya malah ra sida dadi nabi. Engko dakwai didakwai dipateni. Paham ini malane Sayyidina Umar ngelam nabi lakotit tabaka teman-teman anut ka ing sira ya Rasulullah fikil latisin nika ing dalem sidike umur panjenengan. Wa qasri umrika lan sidike umure panjenengan. Malam yattabi nuhan fi kasrati sinni wa tuli umri. Jadi Nabi Nuh kan lakot arsalanuhan ila qaumihi napa fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa ama. Walakot amanan teman-teman iman jika lan sira panjenengan ya Rasulullah sapa al-kasir kelompok akeh. Wa ma amana lan ora iman mau sertane no sapa ila qalilun kecuali siki. Biabi anta ya Rasulullah lam tujalis ila kufan lakama jalas tanah niki sing mulai harun. Dengan segala prestasi jenengan, dengan segala kelebihan jenengan, wah semono jenengan purun jagungan mbek kita. Umpama jenengan milih jagungan mbek wong sing selevel, lam tujalis illa kufan laka ma jalas tanah. Wah ya jenengan wis terang arah jagungan mbek kita. Walau lam tangkah illa kufan laka ma nakasa ilaina. Walau lam tuakil illa kufan laka ma wakaltana. Jadi intinya dengan segala kelebihannya Nabi Muhammad toh menjelma sebagai basaria yang sederhana. Kerso dahar bareng, kerso rabi wong biasa, ya kerso dahar sing setara kalau umumnya orang baik. Tapi apa yang terjadi? Justru kebiasaan ini menjadi hal yang baik. Karena kebaikan menjadi populis, menjadi sederhana. Lalu kalau matur teng putih-putih, dadi kiai ku haram sempurna. Nak sempurna malah agama mati. Mergo kalau sempurna malah tidak tersentuh, paham ya? Tidak tersentuh. Lah nak biasa-biasa wae malah tersentuh. Sempurna itu tidak baik karena nanti malah tidak tersentuh. Mane keliru ana ajaran kiai ku kudu ngalim, kudu duwe pekerjaan, ekonomine mantep. Nah iku dadi syarat sing sah dadi kiai hitungan jari dan itu Islam ra duwe dak ya akeh. Nak tanpa syarat kan ruhe yo mlebu, Mustofa mlebu, sapa wae anggere Islam yo mlebu. Lha iku kelebihannya Nabi Muhammad tidak mensyaratkan ideal. Jadi Sayyidina Umar meskipun kau itu seorang yang ideal dengan segala prestasi, dengan segala harkat dan martabat, tapi punya tradisi yang sederhana. Pola hidupnya nikah ya dengan kita, makan dengan kita, jagungannya juga dengan kita. Jadi termasuk sing dadekno Islam abadi ku kesederhanaan. Mane iki kula nu masih dadi wong alim, kula bolak-balik ndonga pengiran Gusti mulya kula sakmene ngenten iki. Wong seneng ya biasa-biasa wae. Terus ya biasa-biasa. Karena kalau sempurna itu bahaya. Napa? Bahaya. Saya kak kula duwe wae pengaruh akeh malah bahaya. Ini sing biasa-biasa ae kadang di duwe, kadang ora, kadang seneng, kadang ora sing normal-normal wae malah aman, Islam aman. Liwat jalur-jalur sing biasa. Ini penting kalau aturakan di mana-mana karena sekarang tuh banyak kriteria-kriteria seorang dai, seorang mubalagh yang akhirnya malah menyempitkan potensi yang banyak ini. Mergo kakean syarat, kakean apa? Saiki Islam ana ning Bali baru kayak kiai sing maca muin apa baru kayak pedagang sate ngono. Baru kayak pedagang napa? Lha umpama kok syaratno oleh dakwah syaratnya kiai tau ngaji, pedagang satene ra sido ta. Lah kowe gelem dakwah marang Bali. Karena ngarah gelem. Dakwah ngenteni diutang, ngenteni ana sing jamin kecukupane. Oh, salah karo-karupan. Falakot wawa jalat tanah wa nakahta ilaina wa wakal tanah wa la bistasu para qibdal limat. Wa ardab takol fakni cerita. Jenengan nggih dahar bareng kita, nikah nggih ambek perempuane kita. Jenengan nggih ngangge pakaian sederhana, wa qibdal khimar jenengan nggih kersa numpak khimar. Wa ardab takol pak kadang gonjekan. Wa wadok tato amata alal ardi jenengan nggih pak kadang pakanane ceblok nggih dijupuk. Walaik ta'ato bi'aka kadang nggih drijine jenengan dilati tawadhu'an mingka sallallahu alaihi
Intinya Nabi punya pola hidup yang kayak orang awam. Jajane ceblok nggih dijupuk, kadang dahar cek nyisa mriki nggih didilati. Jika dengan kesederhanaan ini menjadi mudah, umat niru menjadi Mane kula piyambak nganti sakniki niku rata-rata kiai alim itu kenapa ndak seneng jubahan. Juga ndak seneng nganggo udeng-udeng. Umat niru ku repot. Lah ciri utama kiai sing tironane gampang. Ya apa ya sunat jarene ana hadise. Tapi kaya aku luwih ana hadise ngono. Senengane kok ana hadise. Iya ana hadise sing kaya aku luwih ana napa? Hadise kok repot. Ya hadisnya termasuk niki, Pak. Lho niki tenan lho ini kitab Ihya yang dikarang oleh Hujjatul Islam Imam Sinten. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Allah. Bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-manan al-hannan ya fati'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal. Annarisa nahnu ya Allah dzurriyyatuna man ahabbana wa talamiduna ya Allah. Rasulaka Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi wa yu'allimul kitab wal hikmata yasakinna kanal azim. Allahumma shalli ya Allah ala sayyidina Muhammad wa khalilika Ibrahim wa najika Musa wa sufika Isa. Wa man asyaddu ghairatan fika sayyidina Nuh wa jamil masallam bi wa syuhada sallallahu hasuna ulaika. Allahumma ya wa azikna halawata ta'limi kitabikal karim wa halawata ta'allumi wa halawata amal wa halawata al-munajati fika alaka ya wa hatta nakuna ibadan laka wa ibadan nafrahu fika ya Allah wa nastasiu fika wa ibadan ya wa la nakunu fi qalbina illa anta wa anta wa ya fatirus samawati wal ardi ya waliyati fid dunya wal akhirah. Tawafani muslima wal hikmi sholihin rabbi usina nashkuru ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni wa adkhilna wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana ya Allah li mahabbati kitabika wa hadaytana ya wa bi ta'allumi wa ta'limi kitabika wa hadaytana bil ghirati laka fika ya hadaytana hab lana bil ladunka rahmah rahmatal hidayati fika wa laka fika ya Allah innaka antal wahhab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.